Gruget tangi mane aru kotori mano manunge opo mano mano gruget beto ane gawe pager konjo metro ane sing pager metro alo puter puter jauh Kan celak ning ndi? Karo muter-muter. Oh lah, ya pusing. Oh. Kuwi salah kuwi, muter orang nang geger. Muter. Oh, manuke ngayal. Iya. Ya cetana. Maceng ngelek lagi. Orang gelem tukang kendang, tukang kendang mosok nang jejer kendang. Petakin celoki aku ae. Ajeng gelek tangi mane arum kotori omano manunge opo mano mano kuri petro ane mawe pati ojo metro nang lintinge pati petro karo yo kari Rekaro apa yu rene yu darane nang penyanyi dadine rene-rene Jane ming celokane Mas Jumadi. ora Tadi ora gelem kae